Lah dino iki aku untuk garapan cah nutupi GR, aku entuk bahan saka rongsok gur modal 10.000. Tak gambar to. Terus bar kuwi tak potong-potong. Terus ada dene ngene iki cah, ketok rapi to. Gur modal tipis lho kuwi. Arek ngebur nggo karek bolong ngene kae. Sadurunge dibur, ditoksike ben nek ngebur ben mlayu-mlayu lho, maksudnya ben iso ning tengah. Nah ditok ngono kuwi. Terus lagi dibur bar kuwi. Dibur nganggo bur cilik siki, aja langsung nganggo bur gede. Nah iki bur cilik sakmene ukurane, iki kurang gede iki. Terus tak ganti sing ukuran 12. Nah dadine ngene iki ukuran bot 12 kuwi. Nah iki sing packinge tak mangke sing kucah. Wis aman pokoke. Bar langsung tak pasang tes pokoke. Nah modelnya ngono iki lho cah, jero niki rotok njemut, rotok nyempit. Ya rotok kosong ki mulai masang. Wis dibaut kendang kencangke. Nah contoh ngene iki modelnya jadi raket tok nek didelok kok ado cah nek tak tutupi. Nah iki kurung perang milih iki wis ini. Tipis ning tak koni wis tipis kok ngono wis berfungsi tur yo awet wis aku yakin. Nah wis tak jok oline sisan kaya ini kurang nih oline iki. Terus tak mulai tak pasang lagi cover wipere. Dadi eneng wipere sini kuwi. Itu dudukan wiper. Terus tak pasang plek rasa kesuwen. Langsung dibaut kencang teh les. Nah baut iki 10-an cah rada akeh iki kayak nyompet kono kene. Wah jan senengane delik anak baute sumpah. Yo harus bari tak pasang cover atase iki ben nggo ndure iki lho. Nah ben ketok rapi sik sama nggo ngarep yo. Wis tak pasang cover mesine kuwi nggo dhuwur kuwi plek rasa kesuwen. Terus tas strap tak pipi. Nah terus langsung pasang wipere. Atau pasang wipere ning harus disetting wis tadi tak kencang set sing sijine yo dipasang set rasa kesuwen bar kita coba cah. Nek tak kencang sik wis kencang wae lagi dicoba set wah normal jos pok.